ora mung sagodhog dadi apa siji wanita sunyati kasemboto nyenggol iti jatuh dong ayu widodari swargaku takkan pati tresno sucita anggapi ora luntur najan ati aja mumur najan kupo jagat iki aku ora bakal mundur rusak sugih tresnaku ora bakal luntur terus nonton mantre rasaku saya kebatin rantang ranting hatiku roh sumandeng lagu cemayananmu jebul gawe kelo hatiku salah lagi pikir-pikir lagi betku lali-lali alelo tarsoyo katon sules capu sinungging enda sepuh Puspito papasrenku marap biru negatiku Eko teman dino bengi gawe tatu Donya pancen ora mung sagodhong ati kaya wong siji wanita sunyati kang sambodo nyenggol inti kecantum cowong ayu ita dari suwargaku nganti tekan pati tresno suci ademi ora luntur ajam ngati ajur mumun najan ku koncak iki aku ora bakal mundur rasa sugih tresnaku ora bakal luntur kayane ra adil Mbah sing kuwi rombongan gembluke iki lek do metu saka kono kae ora saka setar untung ratu mantel mencuri setar oh kebos kayak yon Ayo beda tau Mbak? beda sing kono VIP Orang lebih VIP. Leon apa Metune penak kono. oh salone iki rung lunas remuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Dalu. para pamriksa wonten ing dusun Candi Desa Ringenanom Kecamatan Tempuran nggih. Dalu menika kula sakadang menika memedi-memedi. Iki acarane mbok iki Apa Jal? nyemahke. Ora ya. Ngedusi manuk. Ngedusi manuk. Hawane dingin sekali. Nggih, mugi-mugi Mas Febri dalam garwa dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi enggal kagungan Ndak duwe duwe apa? putra muga-muga ndak wedok paringi glowing ayu. Ayu. Ndak lanang ya ganteng kaya aku imut-imut ngene iki. aja kaya keboding Hei, ming manuke ra payu ding Mbak Kebo. eh, Sampeyan iki gleleng kok ngono isih kalah karo Mbah Dul kok. heeh angin aku padha le ra payu dodene titite ra payu kok ya kaya iki. menggo Mbak Kebo. Eh, Makae sing apa kuwi balungan tok ki nggo apa? Kok meneng kono. beli. Beli. Bu, Eh,
Lah yang sing apik, Mbok. Sing apik aja nggo spasi. Pel. Li. Li. Ah, kowe ndak ana wong sing rabi ngene iki kowe rasane kepiye? Aja Cenggur. ngono iku wong ora payu kok. Rasane nggonku cenggur, Mak. Ora tenggur gadok untumu. Sik, ayo senar terus sampean yo wedi yo. Li, kowe ora ini gelem ora? Eh, Karo ngene iki gelem ora? ngono kuwi. Iki. Gelem. Sampean gelem Ya gelem kok. yakin. Saiki ayo. Iki nek awan Yanto, Nek bengi, nek bengi Yanti. Yanti. Kuwi jenenge sapa? Endi iki? Heeh. Ah kenalan dhewe to. What is Jal. your name? Eh? What is your name? Apa? What is your name? Lemingkem sing bener. Ki untune copot sik. Ya asli po? Iki loro-lorone asli iki, Mak. Jane untumu sing maju apa ora ini kemunduran? Sing ora remrongo. Iki ki ora mrongos. Ora mrongos. Disul tak cangkeme. Ha iki saking sumahe kok. Mosok to? Sumeh banget yakin. Heeh. Ha iki tekan kono bonjokne kene untune tekan kene. Wah, Pli. Kowe ora ngerti to? Awake sangar kok badak. Oh. Tak asam urat. Ora nek sangar kok badak ini to. Heeh. Rambut Aku bojo. samare ngene iki lho. Iki ngene mos nang jero wis menggok-menggok kae wae. Iki kok payah kira baline malah repot iki kok. Iki majikome sing siji iki napa ning kono? Dunggangke ambulan meneh iki iso-iso iki. Iki ngomong karo aku meni kena sawan. Kenapa? Sawan mayit. Iki. Nek iki ora kena sawan mayit. Iki supir ambulan kok. Nek iki wis ketara. Direne to. Ndi? Wong melumpuk-melumpuk ning kono. Direne. Yo, maju siapke Pli. Eh, Siapke ben maju. Direne. aku kon nyiapke. Heeh. Lah mbok sing gedhe kae napa? Kuwi lho sing batik-batik biru ki direne sithik ngono lho. Oh, kolek iki sing marahi-marahi kok kowe kok lek. Kowe piye Apa to lek? meneh kabeh ki Sing bener lek. Sadere walah mah kowe ki bener ketok saka YouTuber rupamu kuwi lek. Rene lek. Lek, rene. Malah ora walah. Encen do gemblok kabeh kok iki jeneng. Rono kowe ki ben ora YouTuber ki rupane ki ben disyuting. Tekan Malaysia, tekan Jepara barang. Rene kae. Ben ono kae dhewe. Ben ono dhewe kae. Nek semene iki dawane paling ora ya jarake 2,5 meter. Rapane jerone nggo nganu kowe apa piye? Jerone nggon mak endang ngono paling ning 10 cm. Weh, Pli. Eh, Mau nang WC kekancing. sapa? Iki Mak endang. tak kira ki suara Ora kekancing. apa to? Apa enten lupa didelikke kok. Reng, Eh, kowe ngerti lek nguyah ngadep kok ndodok mau. Nate aku ki penasaran. Aku penasaran wong iki tapian ki lanang kok wedok. Ayo. Ha, kok suarane kaya kirek wae. Padha ki kirek lho. Lek nguyah ndodak ning nggo sempak. Lah nguyu iki suarane Pak Dul. Kaya nggo nganu keramik kerak ngono lho. Kok iya po? Kowe iso ngandu apa? Ki nek ngene iki jare dilakban. Ora dilakbane ya. Apa? Ini iki talen iki ana buri ngene. Sik ya tak siapke metu kene ya. Yo, Siap, gerak. Sing bener nyiapin sing apik ngono lho. untune siapke. Li. Kan siapke Mas. Beneran. Ha. Wong gemblunge ngene iki. Madhep rene, gerak. Ono kok badan klepon kok Pli. Kae kancamu kok padha le abang. Suarane iki lho, suarane sing tak ajari ngene karo Yo, iki. oke, Mak. kuwi mbakmu Mak. Laku, Mak. Kae, Pli. Nang YouTuber lho, Pli. Arep rono. Nyapine iki lho sik bener. Tangane ning kene ning. Wah, Radian semuanya. Kok suarane we ono Basuki nek kuwi. Sing nyuara buri kono lho tuh aku. Oh, sing nyuara kono. Ama endang ora nyuara. Ning umi-umi tok. Oh ya. Radian semuanya. Para kakung mewah putri. Ini kok pengantin Carimbit sampun siaga. Pengantin kakung kalamun Cinandra dening luwak ingkang nyangen-nyangen. Apa? Ora apa? Kok
para kakung miwah putri, Aku kakung apa putri gre? kakung Please, tilii kakung mau ora ana busine ora? hak debok apa piye? Yo. Jare mira penasaran. Aku ndredeg e. Wong padha bengkonge kok. Ora apa-apa nek ndredeg ngono ora apa-apa. Nek ndredeg ngono untune gogrok kok. Aku ndredeg arep jak engkol. Please, kuwi Purwokerto Gua Selarong. Apa kuwi? Ketoke wanita ning gembel terong. Aduh. Ben aku ndok kethuk. Yo, gone iki pli tak ngene tambah bengkong. Wah, gue sak pelinjo kok. Pli, Siapa mak? siapa lagu sik, Pli? Yo, Ha. barisan. Siap. Gerak. Mas Kipli. Jogrono sorong sithik. Masyaallah tuh cedek-cedek banget. Maju 3 langkah. Maju tiga langkah. Maju 3 langkah buat pasukan. Gerak. 1, 2, 3. Meneh gerak. Wes to kok. Semono kuwi. Semene iki. Kira-kira Ah. pas iki. Ya, Pas. lagune apa? Hah? Lagune Biasane. biasane Mbah. Ayo pro kanca. Di kanca apa? Ora. Arep mak, arep. Iki mau sing arep to. Kene Mas Brono ben ketok. Wes nyontoni madhep rono ndi ngalor. Ngalor. Ono ngalor wong ndi to? Ambuh. Ngetan, Mbah. Oh ngetan. Ngetan. Oh mau lewat mburi masjid lali. Eh, Ayo pro kanca ngarono rukune Islam ya iku 5 sahabat loro rukun kang siji Biswa-sira lawan ngaji kaping pitone matuni salat kaping telune bayar royakan kaping patoso ana ing bulan Ramadan kaping 5 haji lamun puasa ora ono. Kok iso arep rono piye? Ya ben kok sakarepe kok. Ora ono glung-glung. Bu, Apik. iki Arep barani apa ora? anak buahmu seneni iki, Bu. Sing jenenge Kolik iki sing marah-marahi Kolik. Yo pancen jenenge ngono kuwi. Aku iki ora akon kowe pekok iki ora akon. Nek yo aja nemen-nemen, Oh, maju meneh. Yo, maju, jalan. La ilaha illallah. Cangkeme sopir ambulan Ah. ngomong kuwi. Hop. Oh terus maju neh. Hop. Madhep nang kamera. Ah wis. Iki tak kowe salah ketok lek dedel kowe lek. Ora guyang-guyu kowe. Samplok mitir kowe. Oh. Ndok gemake. Awake sangar, ning ireng. Ireng bocahe. Bojomu melu ora? Bojomu melu ora? Hei. Hei. Ndi bojone? Kowe aja bojo dedele ra karuan iki. Hei. Ndi? Wah edan, lek. Oh bojomu jan 4 sehat 5 sempurna. Apa kuwi? Kebek. Bojone padha sak baskom. Heeh. Ning ra apa-apa lek. Lemu-lemu duwe bojo timbang Kipli. Oh, Luru ra payu. loro ra payu. Wah, sing tuwa yo ana, Dul. Padha iki ra payu, Ding. Aku ora payu ora bola. Berguru batul ping telu kok. Tekan doping sud wae piye? Awake
awake tatonan. Heeh. Wah, wetenge gede. Ning ora sumbut. Esuk-esuk tuku jangan. Ora ora sing jangan iki. Aku ketemu ning tampir. Ora sing masak ngono. Mbak Kebo ki nopo e? Tuku jangan, Rek, kalau sing janganke. Arisan mau minggat. Reng gareng petukan nang apotek tuku mie ayam lebar nanti tuku asam urat nang apotek. Kuwi ora saduran. Apa? Obote kena. Kelawat. Gre kok obote dianong, Gre. Bo, kebo. Hei, sing marai muni aku le omong. Kowe ra guyu kene. Samplok mitir kowe. Kowe ngomong kowe. Ora apa-apa. Duduk kebahagiaan. Sudah bahagia kok. Reng. Yo arep-arepan, apa-apa Bareng apa aku. iki? Yo arep-arepan. Harus sik. Engko bo tak kei wekule guyon nanti sak kemenge. Mbok rentang-rentangan ngono kok umblumbu-umblumbu kaya rentang-rentangan. Anak buaya pletor yen nah ngono kuwi. Wajib ngahen lanang wadon durung ilmu. Wajib ngahen lanang wadon durung ilmu. Aja lirat yen durung rusak bodohmu. Aja lirat yen durung rusak bodohmu. Wajib ngahen lanang wadon durung ilmu. Wajib ngahen lanang wadon durung ilmu. Aja lirat yen durung rusak bodohmu. Aja lirat yen durung rusak bodohmu. Bo, kebo. Mbok teko diniati ngibadah rabi karo endang kuwi. Piye? Diniati ngibadah. Ora sah. Diniati ibadah rabi aku. Heeh. Ora apa-apa. Ana aku mas spesial kok. Nah, jajal. Delok. Sesuk nek ngantenan yo nanggap permata rimba. Ijab nang KUD. Aku tak karo ngene iki bingung. Kok Bingung iso? piye, Bu? Bingung piye? Tak lek nyusu kudune iki ra yo oleh sing seger-seger kok. Heeh. Oleh iki sepet e. Eh, iki ora sepet. Samar. Dari samar untune bodol. Ayo jerone cor-coran. Aku kan mau tak sawang-sawang yo ingin aku. Piye? Rumah endang to. Weh. Weteng kok gajah. Kok beduk kowe aku. Weh, kaya kowe ora kok bayi tikus. Tan, kanten. Hei, ting kanten. Ngantene yo nang jero lho. Metu tan. Ora wingi slik. Halah. Delok Sampeyan yo nek rono maten anyar ngono kok prek siri. leprek ngono. Prek. Terus yang ngoprek. Hei, prek. Copot sik prek. Lelah. Ora iso copot kok kancing. Rene dundang kok kaya nantang gelut piye to? Mesake lho, Kipli. Tapa sik. Kowe iki ono. Kuwi ngantene ge, kowe ngantene ge. Iki kowe ge. Apa kuwi? Nek iki jodok karo kebo paling. Banting-bantingan malan. Kowe ora sampe ora. Sapluk kowe. Kowe yo tukone ceramah kowe iki. Ngamlok andri iki weh. Sing Otek balen. Betul. Halo. Aja. Ceramah ora apa-apa sing penting payu ya. Ayo. Timbang ora cerongoh ning ya ora payu. Gleleng kok ora payu. Meh payu yo. Petek meh payu. Reng, bareng. Aku iki Mbah Kebo kuwi gleleng ngono agek banci ora gelem kok ro kuwi. Ora gelem. Aja ngono. Piye? Senajan cah cilik iki sama aku tetep ngono. Aja cilik. Kowe jajan nang tampil takon duit kebo ora ono. Apa gudel? Ablah.
Iki ngopo lho? Lek dicoreng-coreng napa Maidan? Abah kok, ha? Ketirak lek dicoreng Kenapa? napa? Mau ngomong karo aku. Aku isen bapakku ngiringan. Dadi kok nek weruh bapakku. Bu, kebo. Nek muni mangoni abah kirek wong. Aku ya gumun. Kaya ana sing ngangkat anak kaya ngene iki lho. Iki anakmu ki. Anakmu kin. Anakmu ki. Soal iki dol bensin kan. Papi gek bobok. Sik, Mbah Bu, tak kandhani. Soal iki dia namburi. Peprek nginjen kae lho. Kae. Rek, duduk rek. Sik. Ora le ngono. Prek, Rek. kowe kelingan ben kek ro aku apa ora? Wah, jare kurang 20.000. Ada? Pak mendelep to. Ora ki konangan, Prek. Iya ki, saiki ngaku apa ora? Ayo. Kae mbiyen pas ning giri tengah kae. Ayo. Kowe iki tanggung jawab rek. Ora pengen tinggal sutra. Empuk jeru. Ora le ngono. Ha tujune aku ora meteng. Sing meteng mburi ya, Prek ya. Meteng piye wong meskram kok meteng. Yo, Wis kram metu telalene kok. Yo, lagu sih. Piye? Wah, Mbah Keboe urung-urung wis mengguk ya. Iye kula siraku wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Bukasane siramu digawe loro. Ora urung saiki dadi rondo. Mau es kebacut ibarat kupuk ramat dikati sekop namun keturku iki tanpa upomo ngerti ngono lamaran sing apa-apa Kafe iki ora perlu diketuni janjimu biyen aku sanggup ngerteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena obrane ati ronone Iki nek disawang to. Nek saka mburi bokonge 4. Kebo menyerah. Idene ilang, idene entek. Asal murate umat. Ya terus kesek. Kebo mandi ijo terus kesek. Kentekan itu jero.
Wah, ki malah kentekan ki. Ya. Rapiku asale agawe wenang rapiku asale agawe wenang kinamung sunat nulungi maring sembayang kinamung sunat nulungi maring sembayang nulungi maring sembayang rapiku asale agawe wenang rapiku asale agawe wenang kinamung sunat nulungi maring sembayang kinamung sunat nulungi maring sembayang nulungi maring sembayang mafailatun salamun alaika ya minallah ya ilahi Assalamu alaika ya minal anbiya ilahi Bu, kesambut apa tuh kayak Bu gitu Bu? Mau sampean nganu ngantene kok nantang ngantene dadi ngono kuwi. Wis kopi apa durung? Sing arep. Wah, ayo kuwi. Hei, Iki mau nganteni ning kono dadi ilang. Hilang. Mesti. Weh, melo-melo kuwi. amin, amin. Sawan kethek deh iki. Amin. Ora nek kuwi ora kethek ya. Apa? Ingkong. Bu. Nek ngombe tak bukake nggo untu ya. Iki gorila. Iki apa? Iki. Oh. Ora. Prek. Iki karang lek do nang jaba iki dingin, Prek. Kowe iki ora mung nang jero kamar terus. Halo, peprek ini kono. Oh, Prek. Sik Nang kono ki lho. penting. Kira apa? Heeh. Yo. Pak Prek ya kenting. Penting. Oh, kenting. Angerku krungu ya kenting kok. Yo saiki lagune apa? Jaluk apa? Yo, njaluk dongan di Mbah Kaum. Kowe kuwi. Muga-muga dol ndang duwe bojo, men payu. Wis payu ya. Wis payu ya rumangsamu. Kowe iki sing Sing rapi aku iki. Ora update kok iki. Kowe rabi iki duwe STNK apa ora, Dol? Kowe duwe BKB apa ora kowe iki? Apa? Ya urung sing penting layar kena digas. Iya. Timbangan BPKB-ne pinte macet-macet. Prek. Resetinge kuwi benekke sik, Prek. Prek. Kuwi resete. Hei, oh sik, Prek. Jamune dombe burung, Prek. Pil kecetit. Hei, Jroning batin Dora rasa tresna kang
saya rembakan Enak Mbah. dina kelawan bengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak inti napa kram piye wah samurat saka sorot netramu yang rasela sajroning bateku ranguput pamrentaku ana tresno sajroning hatimu keprajane hatiku alikane sepisan ketemu dasar wanita sulitnya wicaksana lan ladoe karya kapranan solabamu nyoto lambe osise wicara rama sarta wirama nyoto dikama dan nyoto sulesya Wah, kita pemuda sampai apakah pada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam dan mulia dengan sungguh kita mencari ilmunya supaya kita bisa mempelajarinya dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan bisa masuk surga kita pemuda sama Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kita mencari ilmunya supaya bisa membuat derajat dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk keluarga. Amin. Di, kok pinter beli. Mas Kipli, ini, wes ora ketemu kok ben ajek sakmono to. Iya iki, Mbak. Mas ngene ajek kowe ora tuwa, ora nom. Oh, anjen aku sumen, Mbak. Wah, Jadi aku ki rono
Lah iya. Biyen iki Kenal bapakku iki biyen. jam ngono aku ya gumun kok. Masa 20 tahun ora mundak, ora suda. Oh iya. Li. Hei, tapate sing kono kaya Arjuna karo nganu to? Iki lho. Arjuna karo Permaisuri. Endi? Iki. Kuwi Arjuna. Arjuna. Iki permaisuri. Permaisuri. Iki ora permaisuri. Ah, Peri. peri. Peri aku udah belanja. Aku ya senengane ngomong ping perapri-perapri kok. Mbah, Piye? sebulane cilik. Oh ya dijelasko casing-e wis genah to. Ha mak kenil ngono kok. Sing iso Eh. beratur. Nek rame cilik. Isih bayi. Kan biyen saya bayi. Isih bayi piye? Ayo semono ku terus. Bisa bayi kok rungkut tok. Aku tau genah sakmono ku terus ora mundak ora suda. Gimana dadi Mbah? Ketau 2009. Cekelane. Para pamriksa sampun sami kelon kula sakoca genatur babakya sugeng dalu sugeng ngamirsani kesenian kula wonten dalu niki para pamriksa sampun sami kelon kula sakoca genatur babakya sugeng dalu sugeng ngamirsani kesenian kula wonten dalu niki Rame kitane anggone peperangan Ametoake raja Arya Penang Rama sing kalah Rama sing menang prajurit kabeh padha tetunggangan kaya pamriksa sampun sami kelo kula sakoca sami ngopo sugeng dalu sugeng kabesani kesenian monologan wong rame kitane anggone peperangan Ametoake raja Arya Penang Rama sing kalah ora ana sing menang prajurit kabeh padha tetunggangan Sompret kembang mukongo gendang tinggal ketipu ngimbang Wenang loro tur stendro selompet kewa jalan nyokla marai sikrat macan nangap mekar bocah kano Arya sikat sanyoko kaku kanareo sanyoko dadi umbira Tawamu papane gunung lawu katakan mari wisopo dina minggu muda mudia secondo balik kambang ngombang tumeka raja kan sewu ejang iya kodol aku awil dinawi bakar mesin kuyu kempeng tawang indah mas aja dipleroi mas aja dipoyoi arep njaluk esami aku kudu kanjono zaman kaya sekele eling apa-apa iku budaya pancen kandang Bu. Jarwo, rene. Wow. Kosek. Awong kawak-kawak kok awong karo sing sak lencir semene piye karepe iki? Aku hawa men. Pli. Berarti sampean pesona ya. Ada hawa kok calon iki? Piye? Aku ki lek nafsu lek elek susune asli, Mbak. Tur ya gedhi. Iya. Nek iki aku ora nafsu susune bathoke. Tak kandhani. Nek susu bathok mas terapi nggo kowe. Heeh. Ora. Aku tuku potol kabeh kok.
Pli, seneni bojone lho, Pli. Seneni bojone kok lho, tunggoni kae. Iki Mbah, bojone ki medun mesin. Endi? Kae Tanggal abang apa medun mesin? medun mesin. Oh. Dan juga sing apik alon-alon. Joget wo. Liser wangi tak tak barang jodok iki malah sepi durung bisa nendra kagodha mring wayang kang ridu ati mandeng Mas mlebu tengah kene Mas Suprono kae kamerane kono ya Mas Suprono sik alah Mas sik cedhake kamera siap weh kok nak viral tak kei hadiah wis Mas Suprono sik manut to Mas Suprono aja ke kaos wagu Mas Suprono sekene iki rono lagu ya kawitane wong sembrono jur kurita ranira yen bakal ketresno nanging tibane aku dhewe karena kadung nonton arep sambat karo sapa Jarwo Matrono sepi turun bisa setro kakodo pringawaya akreritu ati kawitane mung sembrono jur kulino rangira yen pakanggo tresno nanging kok sifate aku dhewe kang namae nandang rongkong kadung sambat karo sapa ibu iki lagu mistis lho Bu kuwi mikir kok malah burung pamit belum rampung kok pamit Eh, belum rampung sekarang lagi wis kesel kok.
Luweh iki arep adosi keterangane banyune ana apa ora ya nyeragam. Ora ana. Rono ki praga. Eh, Nek pengen ngemplung progo. Awas. wes. Arang iki memeriahke lek ngantene Gek hari baik. Ngantene gek nglebokke ndok sak manuke. Ya semoga-moga lek angrem ndang dadi. Heeh, sing lanang paringi sing soleh, ganteng ning rupane aja kaya dul. Ndak wedok ya sing cantik kaya mbokne aku. Ngono kuwi wae. Sekian Jantri. Nek wedok rupane aja kaya kebo to. Aja men ndak sing wedok sing ayu-ayu. Ndak gitu. Nek lanang kaya dul. Jare apa amen tukang kremprak. Ayo, Asal murate rumah. ngantene ndi? Ora dadi yo nganten. Ora dadi kok. Ten. Ada. Oh, dadi. Teko ben. Ten. Ben. Luweh ngono. Sapa jenenge ngantene lanange? Luweh. Mas Febri. Bri. Lolos Bri. Iya. Oh, Gor. ya wes, ngono wae. Heeh. Kowe napa lek? Ora sido. Kowe padasan. Sekian dan terima kasih dene aku wis arep lunga, arep bali. Kae metu kae nganten kae. Kae metu kae. Wah, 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 wah. Iki, Kae ora. iki.